Lagi dulu. Pak, semua Pak. Nah, ngerewet ke atas lah. Jadi ini payu larang mau nek wong pesen. Sora ya. Aduh, dure rame. Isora iki. Ngele. Ya Allah. Yo, Wes suara piak-piak nyapo kowe iki ngono kuwi. ngerai godhong kates, kembang. Kembang kok apik ngono apa ya kenek. Nggono iki lho ondo iki lho. Ora kuat aku ki, Pak. Tak gowokne rono wong sapa lho anu dong katesan nggo apa? Nek wong pesen arep tuku jirine. Dong kates kok terus apik iya ora bakal kenek nek nggo ondo. Ngeleram lho. Delok ngeleh. Dong kates kok mbok sogoki ngono kuwi yo. Iya kabeh. Lah ora kuat arep ngono. Andane dhuwur kok mbok. Pas iki. Mas. Enggak kesiseken, Pak. Mas. Kowe nahan wite kates. Ngene. Bukan wite kates. Gak kuat. Ora ya. Kesiseken enggak? Andone iki. Lawan, Pak. Anu, Aduh, semut, Pak. wah, kayak iki lho. Semut tok lho. Lagi dulu. Pak, semut tok, Pak. Lah wong semut tok lho, aku cokoti semut. Nang kon nahan kok malah. Aduh, Lah kuwi omah semut tok sing tak nggo anu ngadeg. yang tak kon nahan malah aduh, Jan. Enek aku iki. Beh. Kok nahan kok malah. Lah aku ora roh lah semut tok ra betah aku ki, makane terus ngalih. Ngalih yang ngomong wae mau ora. Untung ora blek ki mau. Mak blek ngono ora. Duh, sepuluh ngantekan. Jan. Ora roh kok. Ketok